Blo-blo iki wis tak gepengke bolo. Ngger gawe saka pralon. Nah, iki kata digathukke ngene lho bolo. Lho ngene. Nggo ngresiki ya srok ngono. Gampang to. Gawe wis ora usah kangelan. Ora repot-repot. Ya, dicepet terus dilem lho. Wis jane ndul banget ya. Nah, nggur ngene tok, Bro. Gampang. Gawe-gawe ngene iki gampang.